Lah kira Bagor toh. Tekane Bagor bener-bener nekat itu. Wah, awan-awan malah kikuk nang tengah Tegal kaya ngene. Apa ora eneng nggon liyane to? Yo. Jan. Sajake bocah kae urung tau dilangi tengu. Wah, Jan, bener-bener nekat kae iki. Hah? Oi. Dlontop gagang pacul. Dlontop manuk jengat ndondeng sak pedang jebule bencong medeni. Ampun Gusti, kula mboten sengaja Gusti. Apa ya? Aduh. Ampuni kula Gusti. Kula mboten sengaja ndelok Bagor arek bencange ndok kikuk nang kono mau. Teke lho nekat tenan lho bencange digaglek iki Bagor iki. Tapi asal Dek Rocky, maafkan Mas Bagor, Dek Rocky, karena sudah ternodai masuk lubang yang salah. Iki gara-gara manut carane diplentong iki. wah, kayak menungsane Gagor. Kayak rai. Hei. Apa? Lah kok raimu kok malah saiki mu ndak bagus ngono ya, Gor? Ya tang manut saranmu lho dadi kaya ngene aku. Tang. Lambemu saya jadi rene yo, cedak. Delok. Oh. Manut saranmu jan remuk tenan pokoknya, Dik. Alah tenane. Ngapusi ora kuwi. Manut saranmu ora nemu bojo edaman malah nemu bencong kranjingan no dede. Jebule le mbok taksir gak iki. Kuwi mau ki bencong to? Aku ya ora ngerti nak bencong. Oh Sumini. Betapa aku mencintaimu. Aku sangat menyayangimu. Maukah kamu jadi pacarku? Bencong. Mang di mau. Kor. Wah, bocah iki malu nanti, Cah. Wah. Bagor kamu ki mana, Cah? Wah, gegek nglalu kae mau. Waduh, kurang ajar iki. Bebek adus gentong, nututi Bagor bolong. Bagor dolanan bencong, kesogok silite bolong. Sing kesogok silite bolong sapa, Dek? Silite Bagor. Oh, Dek. Yo duit. Iyalah. Wah, kok kaya preman ngono malahan. Ya jelas. Iki lho tatone. Iki potongan iki. Rotengen. Ampun, Bos. Ini 2.000 wae ya. 2.000 wae. Wah, ampun, Bos. Iki antene 2.000, Bos. Tapi ya. Hah? Lah, Bos, 2.000 wae, Bos. Gentoi. Kayak mau anak sapa ya? Wah, jan keranjingan tenan. Cah cilik medhi ini. Jan. Medhi. Oh. Diseteri. Kenang palak 2.000. Wah, gento. Aduh. Celok-celok. Ya, Dek. Kowe ada nanti? Golek Bagor iki. Golek Bagor? Heeh. Aku mau yo golek Bagor iki. Yo ketawan ra ketok iki mau.
Mau ki bar ketemu karo aku ki. Wis golek yo. Ayo golek bareng-bareng. Golek bareng-bareng ayo. Semlangku nek nglalu kuwi. Ayo, sono. Yo. Oleh. Mau bar karo bencong kok. Oh. Apa? Wah, rakyat tenan to kae. Bagor to kae. Wah, ame nglalu tenan bocah kae iki. Ame bunuh diri, Cuk. Ayo, kamu terus ayo. Gor, ilingo Gor. Mas depanmu ki panjang. Ora ngono ki Gor kowe Gor. Percaya nek Joko mungkin dipangan si benconge. Masa depanmu sih dawa. Ayo. Udah wis, medun. Dawa apa to cah? Gambleh ket mau. Kilo arep gawe kerekan manuk. Lho, dikerek. Mergo salah bolongane terus dikerek. Kok kaya gendera wae ra? Iya. Wis sik Gor, aku meh takon. Lah kelanjutane cintamu karo Sumini ya piye Gor? Sumini. Takoni mar nangis. Piye kok luput? Luput to iye. Kan aku wis ngomong to, Dus, nek golek bojo iki takon ngrambang sik. Mbok rambang ora? Urung. Awi goblok. Awang ya selak birahi ngas kaya dolok ndul-ndul. Aku ki jane reti nek kowe iki bencong. Aku ya ora kandha saka awal ya, Lan. Alah, wo ya penake to bencong-bencong kok. Heeh, bencong ya doyan. Cedet bila kena gigi uang kembali. Arep apa? Arep ngajak madang. Heeh. Madang oseng-oseng tromol e. Ora useng-useng ruji becak sisan. Nek doyan ya ayo. Ayo. Wis ayo. Wow, bokong semledot kaya ngono. Ngono iki. Duh. Matamu iki lho. Mau iki nang kono lho. Saya malah pindah kene. Tekan kok. Wah. Cewek semledot kaya ngono kae. Wah iki. Rasa disak-sake nih, ra teko ping pindho iki. Ledot ngono. Dikit wae, Mas. Nanti ngeterke dadaku. Mas ki apa lho, Mas? Ada yang menonjol. Tapi apa? susu. Langgene rusak. Nang omah rasa pedek wedek. Dewe, Mas. Bapak ning Tegal. Mak lagi belanja ning pasar. Wah, berarti nang omah dhewe no, Dik. Kayak mlebu ya, Dik. Loh, kok mlebu ngapa ya, Mas? Wong ora tak kon mlebu kok, jaluk kon mlebokke. Lho maksudnya mlebu ya gawe-gawe kopi ngono lho, Dik. Ah, mosok ning tamu ya gur ditekke. Tamu tak diundange. Ya wis, Dik. Kayak tutuke nyapu lho, kono kae lho, saya reget. Ya, Kono, Mas. sapu. Ngiwa. Nangan. Eneng kewan gede banget lho, Dik, nang kene mau. Apa, Mas? Neng kewan gede banget ya. Kira-kira gedene sak pon Afrika ka, Dik. Irenge pernane ireng dop wae, Dik. Hati-hati lho, Dik. Puneng mlebu nang terowonganmu kok, ya. Wis sida golek anu ra? Golek bojo ra? Wah, ora deh, saya trauma aku iki. Alah, trauma piye? Wis cerita karo aku, karo kene rapopo. Rahasia terjamin aman. Wis to, cerita wae to. Ora ae. Sok ae nak telaten. Piye to iki? Medeni ngono e, Sumini iki jebule. Wah, golek apa piye? Yo. Ayo. Golek ayo. Kon tau jawab iki dadi kaya ngene ya. Mumpung durung eneng korban selanjutnya. Ah, Saya ayo. Masuk. Yo. Kowe dadi korban. Oh. Kapok. Jokone ilang ning bencong. Piye? Servisnya piye, Bos? Nah iki ngerti dhewe bar dicipoki. Ih, gulune cipok.
Tekon aja. Dicupang-cupang. Sedot-sedot aku. Seger. Digoleki. Hah? Mangkat. Lah, metune lho, Dek. Loh, metune lho, Dek, kula gondronge, Dek. Ah, di Mas. Kula nih. Endi? Enake ya. Mau nang kene mau metune. Wah, mesti kowe ngerjain aku, Mas. Ora ya, Dek. Mau tenan ana ulo gede tenan nang kene mau. Alah ngapusi to Mas kowe. Ngapusi to kowe. Ngapusi bohong lho. Malah maido, ulone langsung dedol lho, Dek. Mak jeganggi ngono. Terus aku ya kaget ngono to. Ya wis. Yo. Iki, menene ulone dipendung sak rus-rusane. Sak kuat-kuate. Dipentong, Heeh. sarus-sarusane. Ah, siap. Pokoke engko nek petukan ula langsung dibentung wae. Sak rus-rusane. Siap. Wih. Ulone metune lho, Dek. Pendung Mas, pendung.